Gribek ana ing papan kene. Ora sah dadak aku temeka ana ing omahmu, Kakang. Dadi kowe ngelengke. Bener. Yen ngono ana pigati. Tenang, ana salah sawijining perkara sing bakal tak rembug kelawan Ki Ageng Gribek. Perkarane apa enggal dikandhake? Mung aku kepengin nyocokake pakabaran kabar sing ndak tampa. Yen to anak keponakanku Wali Handaka wektu dina iki tumekaning pati kamangka kabar sing ndak tampa yen to patining Wali Handaka sing mateni Ki Ageng Gribek bener apa ora? Oh. Dadi kowe arep nyang Gribek iki ngelarah patine ponamu Wali Handaka. Bener. Iya. Pancen sing mateni aku. Jur apa dosa lan kaluputaning Wali Handaka Ki Ageng Gribek wani mateni lawan Wali Handaka. Aku kok mateni anake wong iki ora bocah sing bener ora bakal tak pateni. Apa sebab aku mateni? Wali Handaka kuwi karepe seneng anakku Mlandisari. Neng ora mawas jithoke sapa Wali Handaka. Lho Wali Handaka kuwi sapa? Kuwi wong kere, cukiling bale. Seneng kok anake wong sugih. Ape rong-rong donya aku ngono. Tak kandhani ora kandel. Kowe bisa oleh. Kowe ora timbang entuk Mlandisari. Mergo anakku Mlandisari karep tak entuke wong sugih. Blegedu ya Sunan Kudus. Dhewe meksa nek ora entuk anakku arep mati. Ya kelakon mati tenan. Gribek padyane wong sugih. Peh wong sugih menang-menangan. Iya, Tindak sakarepe dhewe. lho mesti. Ki Ageng Gribek. Piye? Tenane yen to kowe nganti gawe Rajapati wani mateni Wali Handaka mung perkaraning babagan katresnan. Tenane iki salah Ki Ageng Gribek. Luput. Iya, Luput nungun. luputmu kowe wis wani mateni karo Wali Handaka. Kamangka negara iki negara hukum. Iya. Wong sing gawe hukum sakareping dhewe kuwi diluputke marang negara Ki Ageng Gribek. Hukum iki aku ora wedi. Sadurunge aku mateni Wali Handaka wis tak petong kanthi jlimet. Nek aku engko mateni dihukum, engko tak tebus dhuwit ora metu dhewe. Kaya ngono. Wong sugih padane. Hukum arep mbok tuku dhuwit. 10 juta ra gelem, 20 juta, 50 juta, 1 juta. Ora apa-apa perkara donya. Sing wigati Handaka mati. Kaya ngono. Iya. Ki Ageng Gribek. Piye? Perkara iku ora bakal tak unggahke ana ing Kasultanan Demak Bintara, ndak jalukake pengadilan kowe ora. Ora ngono, apa kowe njaluk dhuwit? Ora. Pira jadi pira, Kondo? Aku ora butuhake dhuwit. Engko tak jalukke mantuku Sunan Kudus sing donyane ora umum. Perkara dhuwit kuwi akeh dhuwit mengko bakal entek. Mung siji sing tak jaluk Ki Ageng Gribek. Apa? Kowe wis utang nyawa, kowe kudu nyaur nyawa Ki Ageng Gribek. Kowe jajal Gribek. Aku ora jajal-jajal. Wong aku nagih. Nek kowe nagih aku ora gelem nyaur ora apa-apa. Yen kowe ora gelem nyaur ya kepeksa. Kowe bakal ndak ladeni nganti tutuke bek. Atutke dosane Wali Handaka kowe. Ora kajian. Apa-apa kowe, ayo. Apa tanding kanthi sebalung? Ento kowe tanding lawan aku atau sing balung tanding kulit. Iya. Ndak kira duwi bocah-bocah akeh. Yen kowe kuat nampani Aji Sosro Grawaku, ndak anggap salah sawijining pangasukti Pak. Durung ngerti sapa Gribek. Ibu iki Sunan Kudus. Kula kowe jajal karo aku. Ayo, Ora sah dadak sumbar. Ayo, mbok krepapan kene Ki Ageng Gribek. pelan. Ngomong sosro. Kenging menapa Kanjeng Sunan Kudus ndak woh kula menawi to kebo kenanga ing wedal sak menika dadi jagale menungso. Wis cetha genah perkarane anak muridku Ki Gedhe Gribek sigar mrapat sirahe
Sadurunge dhewekne mati, kondo lan aku. Yen to mentas wae tetandingan lan kowe nggunakake aji sasra Birawa, kena sirahe sigar mrapat. Sakwise kondo ngono dhewekne tumekaning pati. Iki cetha yen kowe sing mateni, kaya ngono kok kowe selak seneng. Mboten selak. Menawi to kula ingkang mejahi dumateng Ki Ageng Gribek. Nah, saiki aku bakal takon. Apa perkarane dene kowe nganti padha padudon lan Ki Gedhe Gribek? Namung setunggal perkawisipun. Apa? Anak keponakan kula Wali Handaka. Oh, Wali Handaka cah dingir kowe. Wali Handaka ing wedal sakmenika mati saking tangane Ki Ageng Gribek. Namung kula nagih gandeng Ki Ageng Gribek pun utang pati nggih kula tagih pati. Kenapa? Nggih kula. Kaya ngene iki yen kowe sing ngarani sing salah sapa? Sing salah niku mboten Ki Ageng Gribek, sing salah niku mboten Wali Handaka keponakan kula. Enten sing luwih salah. Kowe ora nyalahke Gribek, kok malah kowe nyalahke liyan. Jur sing luwih salah sapa? Sing luwih salah mboten sanes namung Kanjeng Sunan Kudus. Kok bisa kowe dudingke kaya ngono? Nganggo pawatan lan dasar apa? Ki Ageng Gribek wani tumindak mateni Wali Handaka amarga sing kongkonan Kanjeng Sunan Kudus, amarga katresnaning Wali Handaka sing jenenge Melati Sari kuwi anake Ki Ageng Gribek arep dikersake karo Kanjeng Sunan Kudus. Nggih napa mboten? Oh, yen perkara kuwi ora tak selaki. Pancen aku ngepinginake Melati Sari minangka sarana nggonku bakal nggarwa Eyang Putri Ratu Ndorowati. Nanging aku ora perintah kang supaya mateni kelawan Wali Handaka. Sing salah iki cetha Wali Handaka. Genah dhewekne ngerti yen to Melati Sari kuwi bakal tak kersake. Ewa semono nggone sambung tresna lan Melati Sari. Dikandhani ora mendho ning malah ndodro. Jeneng wong tuwa. Ngendi to ana wong tuwa sing bakal jegurke jurange kasengsaran kelawan anak mesti wae ora ana. Sing kebangetan niku nggih sampean. Kok iso? Melati Sari niku sak putune sampean. Lho jeneng tresna kuwi ora mawas, ora ketang kuwi gak pernah putu, ora ketang kuwi umure luwih tuwa. Ning jeneng tresna kuwi wuta. Tresna kuwi bisa ngalahke samu barang apa wae. Sampean kok ora pelo kandha kaya ngono. Lah piye? Wali Handaka nika nggih tresna kalih Melati Sari ugi tresna kalih Wali Handaka nganti Wali Handaka direwangi tataning nyawa amarga suci tresnane karo Melati Sari. Merga Wali Handaka ngasruh. Yen Wali Handaka ora ngasruh, sengara Gribek kuwi bakal tumindak kang kaya ngono tanpa mawa petung. Niki apik-apikan ngaten. Api-apian piye? Sampeyan niku nggih seneng kalih Melati Sari. Lho iya. Kamangka Melati Sari mboten seneng kalih sampeyan. Sing seneng Ki Ageng Gribek, Wali Handaka nggih seneng kalih Melati Sari ning wong tuane ora setuju. Pun sampean rabi kalih Ki Ageng Gribek, Melati Sari nggih rabi kalih Wali Handaka. Lah saiki nek Wali Handaka wis dadi bathang apa iso rabi? Ayo, Saniki ngeten mawon. piye? Kula perkawis kula sampun rampung. Ki Ageng Gribek pun mati saking tangan kula pun lega, kula pun seneng. Terus? Kula pun rampung mboten gadah perkara. Lho, isih ana perkara. Kowe aja gampangke perkara, kowe aja ngentengke perkara. Iki sih ana perkara. Sambung lan pandumukmu kalamun to aku keng jalari patine ponakanmu, ya saiki genti-genten aku sing bakal nagelan kowe. Patine anak muridku Gribek ya calon maratuaku, kae sing jalari ora liya kowe. Nggih, Tak anggap kowe utang. Mula ing kene aku sing bakal nagih. nek kula mboten purun nyaur. Lho, wong jeneng utang kuwi kudu gelem nyaur. Nek ora gelem kudu dipeksa. Oh, tegese sampean ngajak gelut. Lho aku ora ngajak gelut. Lho, nek mboten ngajak gelut iku ndur jenenge napa? Aku iki mau nagih. Nek kowe ora gelem nyaur tak peksa.
gedene kowe bangga tak sembadani. Sampeyan gede cilike ya ngajak gelut nek tembung Oh. sampeyan kaya ngono. Iya. Nggih, kula niku wiwit cilik, wiwit kula dilairke ana ing gebyaring jagat, wiwit cilik kula niku ora tau jeneng golek musuh. Ning nek enten musuh teng karepan kula mboten badhe mundur sak jangkah. Kenapa? Nggih. Kowe bisa ngucap ngono. Mbok menawa mung kanggo meden-medeni lan Sunan Kudus. Neng Sunan Kudus iki ora bocah cilik. Elingo alam bedah negara gedhe Majapahit kae. Kae bedah Karana Jafar Sodik Sunan Kudus. Apa meneh mung ngadepi kowe mung sak juga. Rangkepa 10 kebo kenanga. Sunan Kudus ora bakal mundur. Mung aja sumbar. Sampan buktekke mawon aja sumbar. Yo, Sampan nek kepengin sumbar putine. niku mengke atos gedebok. dosa. Kenapa? Kowe lan aku kuwi kalebu guru. Kowe gurune Pengging, aku gurune Kudus. Upama kowe gelut nganti weruh bocah cilik-cilik mesti bakal diguyu. Mula saiki yen to kowe kuwawa lan kuat nadai sorbanku. Sunan Kudus Jafar Sodik trima kalah lan gelem nyembah ana ing idridrane kebo kenanga. Kula badhe lila lan regawa nek kula mati saking sorbanipun Kanjeng Sunan Kudus. Pun kula lila Lakon cengkelan dadi batang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Sosro Birawa. Gustus. Durung tak cakte sastra Brawah kok kowe keplayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Sosro birawamu ampuh tenan kena. Aku percaya. Aku percaya. Ampun ngaten Kanjeng Sunan. Ampun ngece kalih kula Kanjeng Sunan. Aku ora ngejek. Sosro Birawa paringane Pengging sepuh handayane ngrat. Aja meneh lama ing jalma menungsa. Prasasat gunung jugruk segara asat. Nanging ngene. Ujaring para pinter senajan dhuwur aja ngumpuli. Banter nanging ora nglancangi, landhep ora natoni. Iki. Banter ora nglancangi, iki karepe. Banter iki pinter. Ora nglancangi, senajan pinter nang aja keminter. Senajan pinter yen ana perkara aja dirampungi dhewe. Dirembuk wong akeh. Lah iki. Dhuwur ora ngungkuli. Dhuwur iki kanggone wong sing duweni panguwasa. Aja dupen duweni panguwasa dadi wong menang, njur menang-menangan, sak wenang-wenang. Ora kena. Landhep ora natoni. Landhep kuwi sekti. Neng ora kanggo mateni. Duweni kasekten kanggo ngayomi. Lah iki. Aja salah. Kaya ngono kuwi mau, aku ngarani kowe kalah kena. Sunan Kudus mlayu. Kudune menang. Menika leres. Neng kalah. Kenging menapa saged mekah ten Kanjeng Sunan. Merga kowe ora iso ngalahake ubaling nafsu amarah. Sing diarani menang sejati, ya kuwi wong sing kuwawa merangi hawa nafsune dhewe. Iki lagi menang. Lah sing diarani wong jaduk, iki wong sing ora duwe musuh. Iki lagi jaduk. Yen perkara dibaca ora tedas, urung jaduk. Merga ora ana manungsa sampurna. Wetan ado ijo ana etan. Langit dhuwur ijo ana dhuwure meneh. Ora ana manungsa kang sampurna, kurang luwih. Dadi iso dirani jaduk wong sing ora duwe musuh. Aman, rono rene ora disenggol wong, wong ora duwe musuh, sing ana kanca karo sedulur. Cetok. Kowe ilang kesabaran. Kowe iki murid Sasiti Jenar. Kudune menep. Menep iki bening. Bening iki ora butek. Lho,
tetembungan ngalah. Ngalah, kepara ngalah, rebutan ngalah. Ngalah iki ora kalah. Nanging sapa gelem ngalah bakal luhur wekasane. Perkarane apa kok geger karo Sunan Kudus? Namung perkawisipun Wali Handaka Kanjeng Sunan. Lah kene yo. Ing wedal sak menika Wali Handaka dumunikun pejah ingkang mejahi boten sanes namung Ki Ageng Ribik. Lah terus Kula boten trimakaken patine Wali Handaka satemah kula males patine Wali Handaka kalih Ki Ageng Ribik. Ki Ageng Ribik mati saking tangan kula Kanjeng Sunan Kudus boten trimakaken perkawis menika Kanjeng Sunan. kaya cah cilik iku. Males winales ora ana rampunge. Kaya cah cilik. Rampunging perkara ngono kuwi yen ana salah siji sing dewasa jiwane. Dewasa jiwa. Aja mung dewasa umur. Umure tuwa pikirane kaya bocah. Iki ora bener. Senajan kowe nom nanging tuwa jiwamu. Lirike ngalah, lirike sabar. Tandinge kebukna karo Sunan Kudus. Iki pancen ana jatah. Ketoke ngono. Ning ora saiki. Besok ana wektune dhewe. Wis ngene. Ora usah mikir sing kaya ngono kuwi. Anggepen rampung. Upama Sunan Kudus nganggep urung rampung sak arepe. Ning kanggomu anggepen rampung. Sing urung rampung ayo dirampungno. Layone Wali Handaka piye? Rampung apa urung? Menika dereng kapethak Kanjeng Sunan. Lah, tegese urung rampung. Sing luwih penting malah mbok tinggal ora ndang mbok rampungno. Ayo mampir, aku tak kaji sisa. Monggo. Engko pikiran kanggo metak layone Wali Handaka. Wes ayo. Asung bela sungkawa sabejahipun tole Wali Handaka Nyai Ageng. Matur nuwun Kanjeng. Mugia panjenengan ikhlas nampi kawontenan menika jalaran tembung mati. Anane mati merga nate urip. Niku pun dadi gandengane. Ora iso dipisahake. Sampeyan kudu ikhlas. Merga mati niku mboten garapane menungso, nanging wewadine sing sawang sing permati kena ngomati apa je urip? Menika sampun pejah Kanjeng Sunan. Saking panyawang panjenengan Nyai Ageng. Ki sampun pecah Kanjeng. Dulurmu iki piye genduk merangsani? Pun pecah Kanjeng. Wali Handaka urung mati tegese je urip. Kanjeng Sunan Kali. Paman kebukena monggo Wali Handaka. Burung winanci tutuk pesti. Ora ketang linantaran tembung sakejap urip. Ora ketang sok tetep bakale mati. Simbokmu, dulurmu, paklikmu bingung mikir kowe, meh kelangan kowe. Gara-gara cah wadon labuh tresna. Jarene labuh tresna sabaya mukti, sabaya pati. Iki kaya kowe saiki. Ora kowe tok. Biyen aku ndek nom dolan aku ngono kuwi. Seneng cah wedok, bocah padha senenge, wong tuwa ora entuk, ngono kuwi wis biasa. Ning ketemu jaman nom-nomane Said, bocah padha senenge wong tuwa ora entuk, tak colong. Oh, Wali Handaka. Jenengan iki pripun Kanjeng Hyang Sepuh kok malah jan-ajan bocah kok malah kados ngaten. Kula ora ngajani, kula nyritakno awak kula dhewe kok. Dene Wali Handaka anut mbok ben cah lanang kok. Ben ketok lanange nyolong cah wedok hukume urung dadi. Dereng enten hukume napa-napa. Nah,
Hukume hukum gregeten. Mau konangan wani ya ben dikepruki. Nah, niku hukume, urung ana hukume. Dereng sah, dereng dadi hukume. Mengkene nenten napa-napa kula sing tanggung jawab. Sampeyan ayem. Perkara wali andaka rampung. Genten karo kowe. Kapung diseseni dulurmu. Duwe angen-angen apa kowe? Estunipun kula kepin mangsulaken kajaya negari Majapahit Kanjeng Sunan. Aja gelo ya, gak iso. Balekno kejayaan Majapahit to? Menika leres. Gak iso. Tahun 1400. Candra Sengkala sirna ilang kertaning bumi. Laku jantraning jaman Majapahit brubuh. Tegese kajayaan Majapahit luntur. Lumerek mengulon manggone ning Demak saiki. Dadi yen kowe kepengin nyawang Majapahit kaya biyen gak iso. Wong sego wis kadung dadi bubur. Ora ana balik dadi sego meneh iki ora ana. Nanging ramalane pujangga tanah Jawa kalamun besok sakwise Demak bakal ana tus tanah Jawa sing kuwawa dadi ratu tanah Jawa. Nak menawa kowe komanan jatah wong elek-elek kowe iki isih darah Majapahit. Kangriman loro batang. Mulya ngarep sengsara mburi, sengsara ngarep mulya mburi. Kula milih sengsara ing ngajeng mulya sakwingkingipun Kanjeng. Wadah karo isi. Kula milih wadah. Kowe kudu nglakoni rekoso. Sengsara, lahir, batin, kangelan. Cara kangelan nandur, wayahe ngunduh kowe wis gak ana. Ora roh rasane. Sing ngrasakno turunmu marga mulyane tiba mburi. Wadah karo isi. Wadah ki negara. Isi kawula. Yen wadah wis ana, isi gampang digoleki kari ngadahi. Nanging apa-apa gunane ana isi, yen ora ana wadah, isi kocar-kacir. Dadine mubadir. Muga-muga ucap lan sabdaku dipirengake lan diridhoi karo sing gawe urip. Turunmu besok calon ratu tanah Jawa. Menungso aja pasrah nasib. Ikhtiar, budidaya. Budidayane ndang rabi bendang duwe anak. Kamangka dereng wonten salah satunggalipun wanita ingkang nyosoki dumateng ati kula Kanjeng Sunan. Wis tuwek ora ndang rabi selak gabuk kowe. Durung duwe pilihan. Tak pilihno kowe sing lakoni. Lajeng. Bocahe Merangsari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Mbak Iya Gentik. Siadi kenanga. Menawi to dawuhipun Kanjeng Sunan kali supados kula urip bebarengan kalih keponakan kula Merangsari. Menapa perkawis menika Mbak Yu ageng tingkir sarujuk. Kuwi mono kari kowe kok, Di. Aku mono wong tuwa sak drema atot karo bocah. Lah saiki ni ana bocahe. Luwih dening gamblang, luwih dening cetha yen to Merangsari kuwi mbok tari. Gelem lan orane aku tak melu nyekseni ya, Di. Wonten Mbak Yu. Merangsari. Nggih, Paman. Saiki kari kowe sing lakoni. Yen to pancen kowe saguh dadi bojoning paman, kowe kandha saguh. Nanging yen ora aja mbok peksa aku ya Merangsari. Ji kula saguh Paman Kebo Kenanga. Saguhmu lahir batin. Lahir batin Matur Paman. nuwun. Yen to pancen kaya ngono matur nuwun Merangsari. Mbak Yu ageng. Kepiye, Di? Menawi to perkawis anggen kula sah resmi mangke dados bojonipun Merangsari, kula badhe pados dinten ingkang sae. Kakarepmu. Ing wedal sakmenika kula tasih waslan semelang kalih Wali Handaka. Kula kepareng badhe mlebet Wali Handaka. Siadi Kebo Kenanga. Nggih. Syukur yen pancen kowe duweni pamikiran kaya ngono. Aku go rumangsa kuwatir banget saklungane anak kaponakanmu si Wali Handaka. Mula ya le ya, tak jaluk kanthi banget. Yen pancen kowe duweni rasa waslan sumelang, coba golek ana ponakanmu si Wali Handaka. Kados ngaten.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya mung kepengin ketemu lan kowe jalaran ana perkara sithik. Perkawis menapa? Ayo perkara aku kepengin bawa rasa nanging sadurunge aku mung kepengin takon lan kowe. Monggo. Kowe kok manggon ning alun-alun Demak Bintara iki wis pirang dina ta? Pun wonten nek 39 dinten. 39 dina. Nggih. Ngono iku sing mbok pangan apa, Tang? Ah, perkara mangan ampun sampeyan pikir. Lho ya dipikir wong kancane. Kecekel walang kula pangan walang, kecekel kodhok kula pangan kodhok. La ilaha illallah. Kowe kenging kula nggih urip. Lho, kaya ngono kowe kok ora gelem ning Kudus. Teng griyane sinten? Lho ning omahku to kowe butuh apa wae mesti bakal kecukupan mangan sak warekmu, kowe bakal ora duwe ngelih. Percaya. Lho iya, Nek teng Kudus teng griyane sampeyan barang dingah onten. ana men. Neng nggih sampeyan iki kondang metitile niku pripun? La ilaha illallah. Merga wong Kudus niku pun kesdik. Cara tembung kasarane doyan mangan ning moh. Niki nek wong Kudus Doyan mangan ora gelem. Lho, tegese kuwi apa dak? pikir dhewe niku. Doyan mangan ora gelem. Lho, ora. Kuwi mung kabar. Nyatane ora kaya ngono, Dang. Janjane onten napa niku? Ana perkara sing bakal tak rembug lan kowe. Perkarane ora liya aku kautus kelawan Sultan Patah kang supaya nggurak kowe saka alun-alun Demak kene. Kula niki menungsa. Mboten kewan kok trimo digurak. Kula niku pun sumpah. Kula mboten ajeng wangsul teng Semarang ninggalaken alun-alun Demak menawi dereng ngertos makume Guru Agung Syekh Siti Jenar. Undraning perkara merga kowe kepengin ngerti makume gurumu ya Syekh Siti Jenar nganti kok rewangi 39 dina kowe ora mulih. Kowe manggon ning alun-alun Demak Bintara kene. Nggih. Ngene ya, Dang. Aku kok bakal mangsuli apa keng dadi pitakonmu. Yen mengko wis tak wangsuli, cepet-cepet kowe ndang mulih. Makume gurumu ya Syekh Siti Jenar. Iki ora ana ing Demak Bintara. Niki mung lamis kanggo nutup-nutupi perkarane Dewan Ulama Demak. Kula nggadahi kapitayan kula yakin makume Guru Agung Syekh Siti Jenar tetep wonten ing Laladan Bintara Demak. Kowe iki dikandhani wong kok ora percaya to, Kang? Yen to makame gurumu kuwi ora ana ning Demak. Rak wis genah, rak wis cetha kaya ngene iki. Mula kowe agi-agi ndang mulih ning Semarang. Mundak mengko padha medeni wong-wong sing arep padha ngayahi salat sembayang wedi karo kowe. Kula niki wong mboten setan, mboten gendruwo kok do wedi. Ngantos kula mboten wangsul niku merga kula disemayani kali Kanjeng Sunan Bonang. Nek pun jangkep sekawan dosa dinten, kula mangtedaken makume Guru Agung Syekh Siti Jenar.
Nek pancen adreng atimu kowe kepengin ngerteni mongko ning Demak cetha ora ana makome gurumu. Yo kapeksa. Aku kudu pitung lan kowe pitunge. Lontang kudu lunga saka alun-alun Demak. Upama ora gelem bakal tak peksa supaya lunga saka Demak. Lah niki sing kula enteni. Nek sampean ajeng meksa kalih kula, nek kula wani sampean ajeng napa? Lho nek bangga tetep tak sembadani. Monggo. Nek ajeng tabrakan kalih lontang. Ha. Kowe nek gelut karo aku. Upama gelut tenan. Urung kinaruan kowe menang karo aku. Mula aku rasah nggunakake tenagaku, aku bakal nggunakake sorbanku iki kowe iso kendang mulih ning Semarang. Cobi kula icipane. Nantang kowe. Mboten nantang, badhe kula jajal. Oh. Kena sorbanku sida jengkelan dadi batang kowe. Mang tampake kali cah Semarang legane ati. Oh, ora jajeh piye? Ngempet lara mati ngadeg lontang. Kula niki mati sakniki napa mengke ngentosi bar subuh? Tak kira mati kok isih kuat omong. Isih kuat omong ae kowe tak. Donge mandi ning sampean sing ora sadar. Lah iya aku yo Lho, yo nggumun. Mongko biasane sorbanku kuwi apa meneh mung menungso. lah Ketaman sorban kurang jengkelang dadi batangku tak weruh. Gunung wae bisa jugluk, segara bisa asat yen kena sorbanku. Lho iki kene kowe kok ora apa-apa, Dang. niku ra nek riyin. Iya. Go sampean isih sadar. Niki marahi mboten ampun niku napa? Apa sebab? Mergo sampean sunan-sunan wedokan. Iya dalah. Kurang ajar, Kak. Kowe saya kurang ajar. Mboten ngrumangsani. Lho aku iki ra ngrumangsani sunan wedokan. Kowe kok angger jeplak wae. Njaluk kula buka wadi sampean. Kowe pancen kowe ngerti bukaan. Napa malih sampean roh perawan ayu ora seneng. Sampean iki anggere disaduk ora juguk doyan sampean. Astagfirullahaladzim. Aku iki dipadake apa? Perawan ayu tetep sampean kepengin. Leno nyai sampean dhewe mbah sampean dhewe niku nek gelem sampean demeni. Lho ya. Sithik omong neng sengkring ngepanas hati. Mang jlentrehke pripun? Kowe kok bisa ndunguk yen to aku arep seneng nyaiku. Yen pancen kowe ngerti sapa nyaiku? Bedha Majapahit. Kanjeng Ratu Dwarawati sakmenika teng pundi? Kudus. Kenging napa saben dinten sampean caketi, sampean cedhaki, ajeng sampean senengi. Mongko Kanjeng Ratu Dwarawati kalih sampean niku pernah napa? Nyai. Ngoten niku jenenge putu arep ndemeni mbahe dhewe. Putu arep nyenengi mbahe dhewe merga wis duwe titel. Duwe sebutan Sunan Wedokan. La ilaha illallah titel kok Sunan Wedokan. Yo. Kang, Pripun? yo ora tak selaki. Pancen aku ngepengenake garwa karo Yang Putri Ratu Dwarawati. Merga kae dhewekne rondo. Mongko iki usume bedhidhing turu ijen yen atis yen ana kancane dadi anget. Anjen sampean iki wis kesdik nek Sunan Wedokan. Roh wong wedok ayu mripate mbrebes mili kaya mata yuyu anjen sampean. Saya suwe kok malah saya kurang ajar sondranyak kowe, Tang. Yo, tak ambali sepisan meneh perkara iki. Manggunake. Bismillahirrahmanirrahim. Niki lho menawa Halo, kowe. Sunan Kantir, Sunan Edian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe tindak pundi Kanjeng Sunan Kang? Arep goleki kowe. Lho. Jane salah kula niku napa angger Sunan kok goleki kula? Aku ora takon perkara salah kok. Ya kangen kepengin ketemu lan benerno kabar. Mireng kabar napa? Wah,
Demak geger. Kowe jare saiki dadi wong kondang. Demak ora ana wong wani kowe. Kowe ngamuk punggung. Ya apa? Nggih. Kula akoni nggih. Perkarane apa? Alah, perkarane niku jane sepele ning do digawe-gawe. Ya apa? Sinten tiyange sing boten nesu, sing boten ngamuk. Hmm. Lho guru kula niku pun sedo. Lho kok diwarak-warake jare dadi asu blang-blang. Lah kula murite, lah kula dak nesu to Kanjeng Sunan Kali. Jadi geger sesore muput iki perkarane mung asu belang yung-yang. Nggih. Asu belang yung-yang iku apik apa elek? Wah, nggih cethone elek. Wong tiyang Islam niku jarene asu niku nek dipangan daginge niku haram. Nek kesenggol kulite niku najis. Cethone asu menggawe Islam niku elek. Asu belang yung-yang elek. Elek. Apik Kok saged sae? iku ora nyata kok. Tembung asu belang yung-yang iki ora nyata. Ning mung semu tegese sasmita. Semune ngene. Asu belang yung-yang. Asu agama suci utamakna. Tegese kawruh kang digilut gurumu kuwi kawruh kang apik. Tasawuf, makrifatullah. Tataran panembah sing paling dhuwur dhewe. Ora anggere wong kuat kaya gurumu Syekh Siti Jenar. Asu agama suci utamakna. Belang nalikane gurumu mati ana ganda wangi sebel ilang. Belang sebel ilang. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal ulang, menungso mati ninggal jeneng apik. Mulane gandane wangi sebel ilang. Belang yung-yang yung payung yang maha agung patine gurumu entuk pepayunganing Gusti jalaran gurumu wis ikhlas dikersakake mati merga apa gurumu darbe pepathokan inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin matine uripe apa wae kabeh dipasrahno karo sing gawe urip kuwi sasmitane asu belang yung-yang. Apik to? Sae. Lah iya. Ngeten kok mboten kepanggih kali jenengan wit sonten wau. Apa? Kula mboten kepanggih kali jenengan wit sonten. Anak ketemu jog sore ya ora nganti yaene. Sampeyan. Kowe neko-neko ae. Anjene digawe ngene. Tesih setunggal. Apa? Makome guru kula niku jane teng pundi? Jujuk Masjid Demak. Sak burine pangimaman ana makam akeh. Yen ana makam sing paling dawa dhewe ya kuwi makome Syekh Lemah Abang gurumu Syekh Siti Jenar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora ketang dadi wewadining para wali. Ning kanggoku ora. Ora ana sing dienggo wadi. Muga-muga keturutan atimu lan kowe dadi manungsa sing tentrem uripmu lontang. bisa nyimpen pewadining para wali. Mongko bidah lan cetha nalika ana Surabainahum ngenani bab patine Syekh Siti Jenar. Makome kinarya dadi wewadining para wali. Ning ewa semono Kakang Kalijaga mbuka lan nuduhke ana ngendi makome Syekh Siti Jenar nganti lontang diwene ngerti. Iki saya mbayani. Yen lontang nganti ngerti wewadining para wali kawiyak, iso digeguyu dening kawula ning Demak. Kudu aku cara. Oh ya. Len lontang mengko temeka arep
kerucut ana ing makome guru. Totoane mung siji. Nyawane lontar, mati kowe mung lontar. Makom kang dawa dhewe ya kuwi makome gurumu Syekh Siti Jenar. Layak digawe wewadi peranganing wali oning Kasultanan Demak lan Dewan Ulama mung ninggal siji Kanjeng Sunan Kalijaga. Duh guru kula murid panjenengan lontang suarane lontang. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonten napa Kakang Kalijaga? Lho, kok kowe dus? Nggih. Lontang mati. Omong apa? Wong Islam ana kancane mati kok alhamdulillah. Istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dadakan, Dus. Lontang mati dadakan boten lara nggih. Aneh. Pateni wong. Dipateni wong. Bener. Cetha Kakang. Cetha sing mateni lontang niki wong kafir. Anjene iya. Mateni lontang wong kafir. Wong kafir. Wong kafir sing nganggo sandangane Sunan. Astagfirullahaladzim. Napa wonten Kakang wong kafir kok nganggo sandangane Sunan? Sing mateni kowe. Iki buktine. Iya. Pusaka kula niki ampuh lho Kakang. Apa? Pusaka kula niki ampuh. Pendak-pendak Demak Bintara kapencuk ing Pancabaya. Pusaka kula senajan to manggone teng Kudus niki wal saka rangkane goleki mungsuhe negara. Yen wis ketemu beres ngoten mawon. Iso mlaku dhewe. Iso mlaku dhewe. Umuk ngarep percaya iki lho sapa? Wong kowe umuk kok karo aku. Liyane karo aku menawa do percaya yen aku ora ngarah percaya. Mateni kowe to? Nggih. Arepmu menawi lontang mati Demak menika tentrem Kakang. apa ora kuwalik? Boten. Mreta mutut bedhug kriwikan dadi grujukan perkara cilik bakale gedhe. Rampung patine lontang Demak angel tentrem. Ngaten Kakang. Syekh Siti Jenar mati. Lontang ngamuk. Demak ora tentrem. Iki lontang mati. Wong lontange kancane akeh. Apa ora do ngamuk? Kon di Demak iso tentrem yen kaya ngene. Ya wis. Mbok menawa kabeh wis dadi kodrate sing kuwasa. Seneng kowe ya? Iso mateni lontang. Lontang musuh Dialembono Sultan entuk ganjaran. Mesti mawon kula badhe nampi ganjaran ingkang ageng. Ana tebusane. Mosok Sing nebus ora sapa-sapa kowe dhewe. kok saged ngaten Kakang? Kowe iki wong urip. Wong urip ora iso nyelaki marang karmane dhewe. Nandur ngunduh. Utang nyaur. Gawe nganggo. Mesti niku Kakang. Kowe ning kene seneng iso mateni lontang. Ning tebusane besok kiteni ya. Besok patimu luwih elek timbang matine lontang. Karo kancane kok ora gelem rukun.
Lho karo kancane kok gelem nyupatani. Padha-padha wali. Wah, repot Kakang Kalijaga. Wis mbuka wadining para wali. Lho saiki genti nyupatani kancane matine besok luwih elek. Ora percaya. Kakang Kalijaga kaya menungsa lumrah kaya dene aku, mangane ya sego. Aku ora patiya percaya. Lontang mati Demak mesti bakal tentrem. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagelaran sampun